pungkasan Garuda Wisnu Satria Muda. Ini Pak Joko Mawis Isor Wardadi oleh dia sama Niko apa sugatan ingkang dados pungkasan Garuda Wisnu Satria Muda. Menika penampilan saking para muda Garuda Wisnu Satria Muda. Wah, wis mobile kabeh, ambruk kabeh Pak Narto. Engko wae, Mbak. Lalu dikagem rencana datang ini pokoknya dibawa untuk tetap berhati-hati dengan barang bawaan panjenengan berupa tas, HP ataupun dompet. Pokoknya dipun awat-awati malih lalu paling penting putra-putri panjenengan mereka. Ji, kalau mau sampun kedadosan ical menika putripun putri kan kalau mau ji, monggo dipun cepengi piyambak kemawon putra-putri panjenengan sedaya ji. Ampun ngantos ical kalau mau cumburipun monggo dipun katosaken sedaya ingkang rawuh. Mas Boy. Cepat. Pokoknya awak dhewe dina iki ngibur ora sing barang ketok-tok panaton Ji, menika dateng para pemudhen, para pendhen, para simba-simba menika ingkang sampun lho iki padha rawuh rene nggih padha bareng-bareng jejogetan ngerameaken acaranipun lho iki Pak Mugo Santoso ji ingkang menika angitanaken Mas Husna Musafah yang sampun kaleksanan kalau tegal wulan kalau ini alhamdulillah menika sujud syukur waget menika rawagen rencang-rencang Garuda Satria Muda baru adalah panglipur usum datang masyarakat pager gunung niki sebelum bereng datang para pamirsa seni budaya mugi-mugi dados bingahing panjenengan sedaya anggenipun panjenengan sedaya abrisani kawula sakadang nanging estunya nanging isih samudra pangasami saking rencang-rencang kawula anggo kiraing Trapsila Sobosito saking punapa kemawon estunya nanging pangapunten dhateng panjenenganipun Bapak Mugo Santoso dalasan keluarga mebereng dhateng masyarakat ing pager gunung mriki. Injih boten kata lembuen kepareng dalem aturaken kepada Garuda Wisnu Satria Muda barang atur panglipur menghibur masyarakat dusun Gentan Grabak Magelang dari tanggalipun tanggal 29 Juni kalih ewu selangkung monggo datang pandemen pecinta GWSM waget merapat wonten ing dusun Gentan Grabak Magelang. Yuk lanjut wae Mas Bambang Wahyu Monggo dipun paringi lelagon Mas Bambang menika Jemput paring lagu Lestari Kasok Panjenengan. Wangi to.